Bismillahirrahmanirrahim. Ar-ruknur rabi'u utawi rukun kang kaping papat. Iku nafsul ikhtisabi zate ikhtisab. Zate amar ma'ruf nahi mungkar niku. Walahulan iku tetep keduwe ikhtisab darajatun utawi pira-pira tingkatan wa adabun lan tata krama. Amat darajatu anapun utawi pira-pira derajat iku fa awwaluha mongko utawi kawitane darajat iku at-ta'arrufu. Amrih weruh mencari kabar. Sumat ta'rifu mongko nuli meruhaken memberitahu. Sumal nahyu mongko nuli nyegah. Sumal wa'yu mongko nuli nuturi wan nushu lan tegese nasihati. Sumas sabu mongko nuli misoi wa ta'nifu lan ngeras. Sumat taghyiru mongko nuli ngowahi bil yadi kelawan tangan. Suma tahdidu mongko nuli meden-medeni bidurbi kelawan mukul. Suma iko udurbi mongko nuli nibaaken pemukul watah kikuhu lan nyataaken ing adurbi. Suma syahrus silahi kari-kari ngangkat gaman. Suma istidharu mongko nuli ngatonaken fihi ing dalem syahrus silah bil akwani kelawan bira-bira konco wajam il junudi lan ngumpulaken tentara. Di amar ma'ruf nahi mungkar niku enten tingkatan. Enten tingkat-tingkat. Enten sing tingkat paling rendah dan seterusnya. Dan kedua, ketiga dan seterusnya. Pertama, mencari informasi bahwa di sini katanya ada maksiat. Nomor dua, memberitahu. Madhe ngene iki dosa maksiat. Lareni. Nomor seterusnya mencegah, menasehati. Nomor seterusnya andai kata ndak diindahkan iku misoi, omongi keras. Nomor seterusnya nek gak diindahkan lagi merubah dengan tangan. Dia umpama arak ngoten nggih dibanting. Nah, apa niku gelas atau botol ya? Fumat tahdidu bidurbi. Terus nek wis ngono, andai kata masih berlangsung misalnya hari-hari berikutnya masih berlangsung itu diancam akan dipukul. Wes esok gak gelem laren, tak pentung dasem. Nomor berikutnya mentung. Jadi tadi mengancam akan mentung, akan memukul barangkali mau berhenti. Nomor selanjutnya memang betul memukul. Summa iko udur bibitah watah kikuhu. Terus nomor berikutnya mengangkat pedang. Terus nomor berikutnya memperlihatkan dan memberitahu persiapan perang dan mengumpulkan bala tentara. Iku sing tingkat wis gedhe dhuwur. Amat darajatul ula anapun utawi derajat kang awal wahya utawi at darajatul ula iku at-ta'arrufu amrih weruh. Mencari tahu anak nilan negesi sapa ingsun bihi kelawan at-ta'arruf talabal ma'rifati ing golek weruh bijuryanil mungkari kelawan melakune kemungkaran. Wadzalika utawi mengkono-mengkono talabul ma'rifah iku manhiyun anhu den cegah sapa anhu dzalik wa huwa utawi at-ta'aruf iku at-tajassusu kang aran tajassus niti-niti sing ngene Al-Qur'an wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dun alladzi zakarna kang wis nutur sapa ingsun hu ing at-tajassus. Fala yang bagi mongko ora sayukjo opo ayas tariko engyen to nyolong sopo uwang asam a eng pengrungu ala dari goirihi eng atase omae liane uwang lias maa
krono arae ngrungokake sapa wong sautal autari ing suarane saron. Ya kene maknane saron. Nggih ana sing maknane autar niku nggih ya gitar. Wala ayastan sikolan ora lan ora napa niku ora sayogja yen to ngambu-ngambu sapa wong liudrika krono arae nemu sapa wong roi khatal khomri ing ambune arak. Wala ayyamasalan ora sayubjo yento demek-demek sopo uang ma ing barang fi saubi kang ing dalem jerune dodote goer liya arifa krono arai ngerti sopo uang saklal mizmari ing wangune suling trompet. Jadi nomor pertama adalah mencari tahu, mencari informasi, katanya di sana ada kelompok minum arak dan lain sebagainya, niku tidak boleh. Jadi tingkatan pertama ini tidak boleh. Karena kelompok pertama, tingkatan pertama ini namanya tajassus, wala tajassasu. Jadi kita itu ya memang tidak apa ya, tidak disuruh untuk mencuri pendengaran umpuk wonge iki terus kita niku nginceng nang omahe gurine omahe wong ben krungu anu yo ndak tidak diperintah begitu. Aneng wong nggawa barang barange di lebok nang jerone klambi ketok rontok metongal wi apa niku kita tidak diperintahkan untuk apa yo demek-demek. Pokoknya sibuk kewajiban ini tidak tidak diperintahkan untuk seperti itu. Wala ayas takbirolan ora sayuk joyento amreh kabar sopo uang minciro nih sanging tanggane uang liuk biru. Krono arai aweh kabar sopo jiron huing uang bima kelawan barang ya jadi kang lumaku opo ma fidari ing dalam omae uang kang maksiat. Utawa fidari ing dalam omae napa muhtasab ala. Kang aku melok takok jadi nunggun menjurune omahe Kang Zaid kae gemen dinggone ngombe arak bareng-bareng tidak disuruh begitu. Tidak disuruh begitu. Ngono maksud e, takok-takok niki gak diperintah ngono. Dan justru tidak sayogja. Naam ya bener jadi mengkono-mengkono wala ayastakhbira lau akhbarahu lamun aweh kabaru e wong sapa adlani wong adil loro. Ibtidaan ing dalam kawitane min ghairi istikhbarin saking tanpa amrih kabar bi anna fulanan kelawan seduhune si fulan iku syaraba iku yasrabu ngombe sapa fulan al khamra ing arak fi darihi ing dalam omahe fulan au bi anna fi darihi utawa kelawan seduhune iku ing dalam omahe fulan khamron ana arak aadha kang nyawisake sapa si fulan hu ing khamron lias plisurbi krana arak den ombe. Tapi kalau memang ada orang memberitahu kepada kita dan memang orang itu dua orang yang adil dapat dipercaya bahwa di rumahnya si anu kae ada persiapan arak untuk minum-minuman nanti, kita tidak mencari-cari informasi tapi justru kita diberitahu. Nah nek ngono ki piye? Falahu mongko iku wenang kedue wong iza kana likane mengkono-mengkono. Akhbarahu adlani ayat khula utawi yen to mlebu sapa wong darahu ing omahe si fulan wala yalzamu lan ora wajib ing wong apa al istidza nyuwun izin. Wayakunu lan ana sapa wong wayakunu lan ana apa takhatti milkihi nglangkai hak milike si fulan. Bidukhuli kelawan mlebuli tawassuli krono arah itu mekolita iladah ilmungkari maring menolak kemungkaran iku kakasri roksi kaya mecah sirae si fulan bidurbi kelawan dan pukul ilman ikrono arah nyegah mahma ikhtaja kapan-kapan butuh sopo muhtasib ilaihi maring kasru ngateni wa in akhbarahu senajan aweh khabaru ing wong apa sopo adlani wong adil loro au adilun wahidun utawa wong adil siji. Artinya
Jadi kalau memang kita diberitahu, bukan mencari-cari tahu, bukan. Karena kalau mencari-cari tahu itu namanya tajassus. Kita diberitahu piye, ya kita boleh menerjang langsung masuk rumah ndebrak dan memecah segala yang apa niku wau sing si ada-ada arak nang niku niku ngono maksud e. Lha ngoten niku. Wa bil jumlati lan kelawan gemblengan kuluman utawi sekabehane wong tuk balu kang den tampa apa riwayatuhu riwayate man la syahadatuhu ora pasaksine man. Fafi jawazil hujumi mongko iku ing dalem menange nekani ala darihi ing atase omae si fulan bikaulihim kelawan pengucape man fihi ing da iku fihi iku tetep ing dalem jawaz nadirun utawi pembicaraan wahti malun lan member-member wahti malun lan member-member wal aula utawi kang luwe utama. Jadi kalau napa nggih ada tingkatan menawa wong niku eneng sing tuk balu riwayatuhu eneng sing ya tuk balu riwayatuhu tuk balu syahadatuhu. Jadi wong niku enten sing tuk balu riwayatuhu tapi lah tuk balu syahadatuhu enten sing yo ya tuk balu syahadatuhu dan nek tuk balu syahadatuhu nggih berarti nggih ya tuk balu riwayatuhu. Nek sing kur kelas tuk balu riwayatuhu ngono tok niku memberi informasi kepada kita kalau nunggu nih kang saya tenang anu persiapan minum-minum marak itu masih ada pembahasan oleh togak mereka sing ngeke informasi ke nunggu nih aku ki kur tuk balu riwayatuhu. Ini masih menjadi wilayah debat. Wal aula utawi kang luwe utama iku ayam naa iku ayam tania yang to mundur sapa wong. Jadi maksudnya kalau menurut saya ya ndak usah diterjang. Sebabnya apa li anna lahu krono setuhnya iku tetap ke muhtasab alaih si fulan niki wau khatpat ono ha fi Allah yutakhoto ing dalem ing yen tau raden langkai apa daruhu omae si fulan bihori idni kelawan tanpa idni si fulan. Wala yasqutulan ora gugur apa hakul muslimi hae wong Islam amma saking barang sabata kang tetep alahi ngatasé ma apa hakuhu hae muslim illa bi syahidaini angin kelawan saksi loro. Jadi nggih niki wawan mungkin nggih termasuk adlun wahidun niku jenenge tebalu riwayatuhu tapi nek adlani niku untuk balu syahadatuhu illa bi syahidaini kene angin kelawan saksi loro. Fa hadza mongko utawi iki-iki kaul alayam ayam tani aiku aulama luwe utama-utamane bareng yuji alukang den dadi akeh apa mamarot dan enggon bali fihi ing dalam masalah nazrun niki wau ngaten. Fihi ing dalam masalah napa nazrun niki wau. Waqad qila lan teman-teman den dawuhaken annahu setuhune kelakuan iku kana ana apa naqsu khatami Luqmana ukir-ukirane ali-aline Luqman Hakim iku as-satru lima ayanta dawuh as-satru lima ayanta as-satru utawi nutupi lima maring barang ayanta kang wis ningali sapa sira iku ahsan luweh bagus min idza atimaka timbang saking masyhuraken barang utawa nyiar-nyiaraken barang donan takang nyono sapa sira. Ini wonten niku wonten kalimah hikmah tengene ali-aline Luqman Hakim as-satru lima ayanta ahsanu min idza atimazunanta. Nutup-nutupi barang yang sebetulnya kamu sudah tahu. Itu justru lebih baik daripada menyiar-nyiarkan barang yang kamu itu baru menduga-duga. Nutup-nutupi eleke wong sing kowe iku jane ya wis roh. Iku cek luwih apik tinimbangane nyiar-nyiarno eleke wong sing kowe iku jane ya lagi dugaan-dugaan ngono wae. Ngoten niku.